Yo, sing luwe utama saiki ngaturi ibu guru saka SD Sengkan Kanisius kene. Yo, adiku wedok Mbak Ganes. Oh yo, iki mulang neng kene nok. Oh, mulo dadekke bintang tamu sing ra bayaran yo iki nok. Yo. Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng Mbak Ganes yo. Ngadeg mengarep. Yo. Wah, lah iki pedalangan yo pinter, karawitan yo pinter, joget yo pinter. Wis, bejo kaniso sengkan iso ngrengkuh panjenengane dadi guru. Kowe dadi guru apa Pak Bon to? Pak Seno. Ngopo? Kula nuwun. Ya. Kang abekti kula konjo Pak Seno. Ya, ya tak tampa. Konco-konco warga laras. Heeh. Kok suaramu kaya wong pekok to? Pak Seno. Ngopo? Lah niki bot-bote kula niku ki teng SD Kanisius Sengkan. Ora ajane kowe iki dapukmu apa nang kene iki? Lah kula mboten digugu kalih murid-murid. Kula iki ndek murid akeh do antik-antik Pak Seno. Antik-antik piye? Lah pendak kula teko malah do lunga. Ora maksude kowe iki guru apa nang kene? Kula guru sejarah, Pak. Oh, sejarah. Kalih double PPKN. PPKN ki apa? PPKN iku pendidikan kewarganegaraan negara Indonesia, Pak. Oh. Iki kok kaya malah kaya kae lho, susan. Pak Seno. Ngapa? Derek Kladri Wano, Pak Seno. Heeh. Ugi wau wonten titipan dari Bapak Ibu guru karyawan karyawati SD Kanisius. Kanisius Sengkan mengucapkan banyak napa lho, Mas? Pak Kecantrol, Pak. Mengucapkan banyak terima kasih untuk keluarga-warga laras. Yeah. Kagem Pak Seno. Yeah. Ewadine sampun 5 bulan punjul titik kolorian rak nganu to Pak le pesen tanggal. Pak Seno kedah meluangkan waktu sekali untuk SD Kanisius Sengkan. Nggih gandeng spesial ulang tahun yang ke 50 nggih Pak nggih ngaturaken agunging panuwun dening Bapak Seno sampun paring napa jangane kalau dengan wedal kagem keluarga besar SD Kanisius Sengkan tepuk tangan. Apik lho iki. Lah nggih aku kan guru PPKN karo sejarah Pak. Oh, kowe aja sok gelem dadi guru sejarah. Lah pripun mergane guru sejarah esuk sak rambuté rontok nggon mburi. Tenan rontoke mburi sik, mergane mikir masa lalu terus. Oh, nek sejarah mburi rontok. Heeh. Njur apike kula dadi guru napa Pak Seno? Pokoke aja guru sejarah, engko rambuke rontok mburi. Nek rambuke rontok dhuwur ki guru agama. Lah, mergane pripun? Hubungane dengan yang di atas. Lah, mikir agama rontok dhuwur, mikir sejarah rontok mburi. Ya kon mikir napa, Pak? Kowe duwe penyakit wae men rontok kabeh. Malah kon duwe penyakit ora. Bu Sri, tenan to dadi wadal to Bu Sri. Padahal riki lho Pak Seno, guru budaya niku enten kale. Sapa? Kale Pak Eko nggih sik rada ndablek nika. Ning duka lho kula malah sik dibantenke teng riki. Oh ora apa-apa wong kowe iki mbiyen SMK ini seni pedalangan, lho ta? Mboten. Pedalangan kowe iki mbiyen. Unggih napa? Unggih kene. Tari apa pedalangan? Mboten kula riyen saking sekretaris administrasi, Pak. Wala tenang kok ngayel, Pak geter ya tukang maido. Riyen niku kula saking sekretaris, Bu, malah dadi geguyu. Sekretaris ngendi? Kearsipan barang godean. Oh. Sleman Buar nanti kulon niku, Pak. Lah kowe kok ora ngakoni nek lulusan SMKI? Kula niku sanes SMKI riyen, Pak. SMKI to? Nggih rencana jeng mriku ning pas tes pedalangan kula mboten katut. Ora sida to? Dereng sida rencana jeng daftar malih taun ngenjing, Pak. Oh, kok taun ngenjing arep. Nyuwun pangestunipun mugi ketampi nggih, Pak. Iya, ya ora apa-apa. Wis, kowe arep ngaturke apa kagem SD Kanisius Sengkan iki papan nggonmu golek dhuwit. Parus ngersakaken menapa wae, Pak? Ngersakaken menapa Parus wae. Rujak jeruk dijogeti apa-apa, Mang? Oh. Iya. Nggih. Heeh, iki apa? Oh iya, rujak jeruk dijogeti. Mbak Ganes, oh Bu Ganes. Oh, wis Bu to kowe iki. Dereng tasih nyonya Nona. Nona. Iki enten anak-anak kula teng mriki, Pak. Kan
kan saru nek ketok tuwa. Oh iya. Nek anak siji gek wingi kok pundi. Yes. Berarti wis dhe anak ta kowe. Ayo wis panun mau disebut Bu, ora sok muni nona-nona. Alah gek 2 taun kurang kok, Pak. Anake. Nggih. Okay. Oh, anak arep nona yo anake dipateni wae. Mboten Pak Isin kula guru sejarah yang masa lakune nggih. Iya guru ya iso di. Nah niku kewalat kali guru PPKN niku Pak Seno. Ameng guru kaya kowe kok malati. Iya. Aduh. Guru suarane cilik ra jam-jam. Ada anak. Sing jeneng guru iki padahal kudu berwibawa. Begitu melbudek ngono kowe pasang muka sing tegang langsung. Anak-anak, ngono wis bocah iki wis ngampet nguyuh kabeh yen. Keluarkan buku. Lah kowe mlebu titik-titik anak-anak. Oh, sing mburi dhewe terus ngumpulke balon. Pak ning kula ditresnani lho karo anak-anak riki, Pak. Heeh, Pak. Nggih. Senadyan kula ki rada pripun ning kula nek pas pelajaran do kilo kalih kura, Pak. Oh iya, ayo mesti wedi karo kowe. Wah, jan Pak Seno nggih minangkani nggih, Pak. Pamunduten. Rujak jeruk. Lah dhuwur dak lah nek guru tari kan dangu mboten nembang to Pak Seno. Oh ya ora apa-apa ora. Suaramu apik kok. Ter nek bar bayan paleh kinyis-kinyis ngeten iki nggih benten to, Pak. Piye? Nggih. Bareng apa? Mboten. Ana enten anak-anak. Ha iya kok ya ngamur wae. Anak jangan ditiru ya Bu Guru kilap. Rejeng. To. Rejeng-rejeng iris. Iris. Nah, ya suarane ya apik kok ya. Nyambi nyinden opo piye? Mangke Bu Sri pripun nek kula tinggal? Ora apa-apa. Kula iki ngaten lho Pak Seno, kula iki gadah incon setunggal Pak Eko mon nggih. Nek riko ndablek kok kula njur ajeng tiru-tiru kan nggih mboten apik to, Pak. Oh ya wis. Lah nika iki nek kula mboten mangkat tiru mboten mangkat e. Bu Vero barang niku napa? Heeh. Bu Vero. Iya, sing ngendi? Mbuh. Cantik lho, Pak. Ya nek pas dinane ora ana pelajaran sejarah utawa PPN, nah kae mbengi. PPKN Pak Seno. Pembayaran pajak. Pajak. PPKN, nah kuwi mbengi engko melu rapopo melu wayangan aku rapopo. Siap. Nah. Lah kula cemrintil kok, Pak. Ayo. Mbok tambahan golek-golek dit. Ayo. Ning nek pas esuk ana pelajaran sejarah ya rasa melu engko ndak kowe micek nang kelas. Pak Seno. Ngopo? Lah nek kula to nganu Pak, ketoke nggih saged to Pak. Iso piye? Nggih saged turu. Saged turu piye to maksude? Turu teng kelas Pak. Lah iya, nah, mula nek pas esuke ana pelajaran kok nek misale ditakjak, ayo Nes melu wayangan. Oh, sesuk-esuk kula mulang ya, Pak. Ya wis, lah sidone nek sesuk-esuk kula free, ndak ada sejarah. Ah, mangkat. Waduh, Pak Seno. Lah mongko niku dina Senin tekan Setu gak, Pak? Ana sejarah kabeh. Enten. Sing disejarahke iki yo sik to. Pak Seno. Riki niku murite. Itu terbanyak sak DIY lho, Pak. Wah, jangan salah lho, Pak. Ki nek SD kan isih sengkan. SD kan isih sengkan. Lah ning nek sejarah saka Senen sengkan Setu kuwi sejarahe sapa? Kok sejarahe wong tuamu barang tok mulangke. Nggih mboten to, Pak. Ya won cukup njaluk ro Bu kepala sekolah Bu kula sejarah anu Senin sampai Kamis saja kan wayangan ki oke-oke jumastu ngono ta. Oh, Ibu midhangetaken mboten Pak Seno ngendika. Dadi nek sejarah niku seminggu pisan mawon. Enjing kula ganti guru liyane mawon. Wong sejarah Gajah Mada. Sejarah Gajah Mada ki dirembuk rong dina wis rampung kok seminggu. Terus Gajah Mada adus barang ya dirembuk. Pak Seno. Piye? Tan kendah.
kan kendatan saja cawes. Cengkok iki cengkok kaya cengkok ana ya apa cengkok suluk. Iya. Cepet ngono lho, ora pokean cengkok ning malah bliru. Iya. Oke lho sing sinten. Ya malah ambyar, Pak. Iya. Terus mungkin tadi ya jampi tur aku seneng karo sinden sing duwe karakter ngene iki seneng kok. Iya. Rejak ekinecer jero murid-muridmu kok le jeruk. Lah nek jeruk napa jerem? Kok wis masih but napa nggih? Paling jenengan kleru lek midhangetaken Pak Seno. Iki nek jeruk ngono wae kok. Oh. Ngono ya. Epa nek jenengan ambegan lho Pak. Oh iya. Neng layah lembah lembah. Enak kula Jawa Lombok. Lombok apa? Rawit. Lombok rawit. Ora suwe nora suwe bapak neno lewes teko. Terus
Piye iki lap ngopo? Ngopo? Mimi, Pak. Ayo wis gek ngombe. Heeh, ora apa-apa kok ya, ngelak kok ya. Ngombe ya, ngombe ya. Mimi, Bu. Milio sing endi? Wah, ben. Pak Seno. Aku wis wegah aku ya. Aku sing nek ndundang nang SD moh aku. Iya. Pak Seno. Riyen taun 2008 apa nggih nate ndereke jenengan to. Warga Laras niku ki nem-nem. Ning ngenten setunggal sing awet. Sapa? Awet tuwek. Mas Liken. Oh, niku sakniki viral e. Iya. Ayo ya wis kaya kowe kuwi sing tak goleki sinden-sinden ki sing duwe karakter. Joget ya wis ora isin karepe. Joget lucu ya kudu wani gerak sing lucu tenan. Eh lha nek kula to namung sak sagete ngeten iki, Pak. Lho, ning ana sinden wis kebaca dandan ayu. Nggih. Dadi ilfil. Nek kon joget emoh karepe ming. Wong sange kamerane teng mriko. Ana asli ya, mbok aku di kamera ajen. Pripun? Nyanyi ya. Tembang kangen ya. Lali jantine. Kono lek ngendange wis tono-tono. Eme ono-ono. Kuwi jenenge tidak totalitas nek gelem gedabikan kaya kowe iki sing tak senengi. Dadi joget lucu ya joget lucu itu namanya totalitas. Niki mboten lucu, Pak. Amargi wonten napa jenengane kembanganipun saking napa nika napa kendang. Lah iya ya ora apa. Dene lucu paling jenengan salah persep waduh kecangkol. Kados sik jenengan ngendikake kala wau Pak Seno. Ngelmu. Iku. Ya. Kakone. Lho kok ming nilih cangkemku kowe. Saka ngarep kok njur ming nilih lambeku. Nggih Pak Seno. Wah jan. Ngelmu iku. Kae beda dhewe ta. Ngelmu iku. Nah iki ngelmu iku. Wah, kuwi jane bocahe sugih cengkok. Iya. Kelakone kanthi laku. Kula ki penjaga ambegan lho, Pak. Ya, iya to. Kelakone kanthi laku. Tegesekas nyanto sani kok dadi bathukmu barang tuku laki iki ngono. Aduh ya ampun Pak Seno jenengan kok telaten tekan iki Mas. Kuwi ora kuwi nek saya gedhe piye engko. Dadal wae dimbanke. Kau pindah nggon. Pak Seno. Hei. Kula kok pengen nek upamane kan enten sing ngersake joget saking Sutresno sing teng wingking. Heeh. Nek nek upamane kula nyuwun ngambil setunggal ndak angsal, Pak. Sapa? Apa? Adik. Adik Keswan Basunandar. Kuwi pernah adikmu kok. Adik, manut sama pun kakak. Ayo. Ayo ngadek. Ayo. Ngibing. Kakak mbantul. Oke, siap. Iki ya dadi guru mbiyen. Guru napa, Pak? Guru mutan. Kek sisan iki diangkatno bablas ning Setya Budya lek. Setya. Setya Budya pangagese tur angkara. We'll be right back.
Oh iya. Eh kuwi sik ora kok kuwi iki wis saka nang jero weteng mbune mbokne wis clemer kok kuwi. Podar. Menggeh-menggeh. Eh mulak nang rumangsani, eh wong ki nek kempis-kempis susu preksake lho. Sopo ngerti nek ambeyen. Usus buntu. Iya. Pak Seno. Piye? Nderek ndedonga. Heeh. Agam. SD Kanesio sangkan Pak. Heeh. Mugi-mugi tansah ngrembaka kelanjutanipun. Saged mencetak siswa-siswi yang cerdas, pandai, kemudian berkarakter, berbudaya, ugi mboten kesopen tansah peduli terhadap sesama dan lingkungan Pak Seno. Matur nuwun. Eh aja lali kok matur Bu Kepala Sekolah. Pripun Pak? Senin tekan Kamis wae sejarah ya. Mengke rekomendasine saking jenengan. Wis aku ngopi Bu Kepala Sekolah. Kok midanget mboten Bu? Pokoke Senin tekan Kamis esuk Jumat Setu ki melu wayangan. Iya. Wis tak gawe viral kowe engko wis beres. Iya. Aja kuwatir ya, Mak. Kok matur Bu Kepala Sekolah pokoke Senin tekan Kamis sejarah wae. Oh Jumat Setu mengke ngentek-entek ke pahlawan. Iya. Asing ada sejarah ke apa nak esorano? Iya iya pandan bener ya Mak. Iya. Ayo piye carane pokoke engkon nyuwun rakit tangku nek sak sampun diniki satu jam pelajaran terus dino dikai 2 jam pelajaran. Iya iso diku ngono ya Mak. Heeh iki mergo iman no. Iman tegese piye? Ki bocah potensi. Potensi nggon seni lan budaya. Engko ndak kesibukane minangka guru lan budaya ora berkembang lah ndak ora apik. Kesibukane guru lancar, dhek yo berbudaya berkembang. Yo apik yo Mak. Yo jos pokoke. Yo. Adiku Ganes iki yo apik yo. Kendel bocah tenan. Hooh. Angel golek sinden sing kendel-kendel kuwi angel. Yo biasane yo do jireh-jireh. Heeh. Sing wis langsung iso berkarakter kuwi yo.